Kowe anggere bengi kan sujud. Paling gak salat Isya lah, nak tahajud kita ora. Isya lah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Saya lagi, itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump ora tau sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu أعظم منا, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini, kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud atau orang yang iman kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahli Badrin itu sudah, ahli Badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran bahwa kamu kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu, neng dunia CRT, CRW, cek pengurus ranting wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahli Badrin, jangan kamu rayu melok perang kok jebule ketua RT, minimal kan pakil perdana menteri. Ojo latih ngono. Akhirat sing وللآخرة خير لك من الأولى kok terus mbok latih ula. Misalnya kayak kula ngenten, kula misalnya kecelok wong alim. Kok misalnya kula dadi RT ora tersinggung, meskipun lurahe ruhin. Cara kula ya biasa wae, ben donya pek ngono. Barang donya pek, wong kriting-kriting ben. Tapi kita ini ndak. Kita sekarang zaman akhir lucu. Tambah ngerasa soleh, tambah ngerasa kudu entuk akeh. Lho, kok aneh, wong soleh kok orientasine akhirat malah dunia. Jadi zaman akhir kok kacau. Tapi ya pantasnya kacau pancen zaman akhir. Gak masalah pancen pantasnya kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunia kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. رضينا بالله قسما apa لنا لنا علم وللأعداء مال. Kita wis rido cek musuh-musuh kita di dunia akeh lah, sepenting kita entuk napa ilmu. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversi kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya kan, ganggu kelangsungan Islam, bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Di coro kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya entuk salam templek 200.000, mubalig sing ra kiai mut sangoni 2 juta, kula ya ora tersinggung, wong barang dunya wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang, mulang mari ridane Allah. Ya wes, mulang mari ridane Allah. Cek entuk donya cek ora wis seneng, wong mulang mari entuk ridane Allah. Bareng mulang wis suwi, puluhan tahun, krungu ana mubalig mau pidato 2 jam entuk 2 juta, grembang mestine ra aku. Lho, iku ulama opo? Iku dadi PHK iku ngono. Nak wis ulama ya wis bangga mek mulang, mulang mari ridane Allah, titik wis. Nak golek ridane Allah ya wis, donya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nak ngomong tok lok ngene nggih ora paham-paham. Ajane aku ya ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulai Nabi Musa itu فرجع موسى إلى قومه غضبان apa? آسفا. غضبان itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham. Saiki ku wah kacau. Misalnya kowe Quranem fasih, makhrajam fasih. Mau mulang musola santrine loro. Ana ora pati fasih nggae TPQ gede, lewaris, wisudane gedhe, entuk dhuwit akeh, gremeng. Gak fasih kok dihormati. Lah, kowe fasih golek ridane Allah apa golek dhuwit? Lah, golek dhuwit ngomong. Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah, isin ora usah ngomong. Aneh-aneh. Ikhlas kok ora menisan. Itu nubuah. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah, nek kowe wis derajate nubuah ngene iki, iku koyo sing disairno porong sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur kok istilah kok no Habib Syah iku. Tapi itu nagamanya orang-orang dulu. Ini kados لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ولا ترنمت napa في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. Cara berpikirmu لولاك يا زينة الوجود. Andaikan ndak kamu ya Rasulullah, ما طاب عيشي ولا وجودي. Wujud saya itu ndak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajaran Nabi, kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Mulane ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah, kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredaksekno ولا ترنمت. ترنم maknane nyanyi. Karena ajaranmu, ya Rasulullah, saya kalau sujud tuh nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak, wong do biasa sujud tapi ngeluh, tak rewangi ngene jujur rezekiku angel, kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu nganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuhe Nabi, sok mben nak ning akhirat, jong, kowe tau sujud pisan, iku ngalang-alangi dunia sak isine. Karena orang yang nggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga, dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud tuh bolak-balik, terawih tok sujudnya ping piro? Ping 40, masuk bianter ngono. Ono ping 40 ono luweh. Kan terawih iku 20 rakaat ya. 20 rakaat sujudnya piro? Pindho ya? 40. Iya. 40 tapi ra tumakninah, war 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 war. Bingung ngomong. Kalau nak terawih seneng makmum, perkara ini ana salah ben takoki Pangeran. Hak sujud kok ngutang kok cepete ngono. Lah, imame cepet, Gusti. Jarene makmum kok nanut imam. Mulane imam yang diburu sebenarnya. Lah iya, cara fikih kan واجب على المأموم متابعة الإمام. Makmum wajib manut imam. Jadi sebenarnya takoki Pangeran. Hak salat cepet ra tumakninah. Imame, Gusti. Kalau kan wajib manut imam. Hari bawe takut. "Imam, kenapa kok cepat?" "Permintaan pasar." Bebas hisab. Lah, imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong jan ora terawih takok, "Sing cepet ndi?" Ora kok sing apik di. Cepet di. Wong kula nate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape moro imaman, Pak Fuad. Sing guri, "Waduh, kok bayi ku suwi." Sing guri-guri langsung, loh, kecewa deh. Mestine imame ku rugen jebule wong sepuh. "Wah, ojo ojo Gus, ojo, ojo, pindah pindah." Kulo nganti saiki ora tau ngimami traweh. Perkara niku kula ya ora siap tanggung jawab, dadi makmum wae, makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Dadi wis muga-muga tampa Pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuah nggih, kudu latihan, Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe sedheleng yo mati. Misale umur paling rata-rata 60, 70. Bar iku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah، واسجد واقترب. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat, kon sujud. Meskipun kamu nggak apa-apa, punya jabatan nggak apa-apa, punya uang nggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Sing sugih ben sugih, sing melarat ben. Tapi identitas sejati kita disuruh hidup karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga, kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih, utek kok eleke ngono. Berarti sujud itu merung iso ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. Lah, itu nubuah. Mulane masyhur. Nabi nak lagi banyak problem, banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok Aisyah, takok ya Aisyah, "Kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal?" Terus ketika Bilal azan, nah azan Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan sholat. Nangis Nabi seneng terus تنور وجهه. كأنها قطعة شمس. Nabi terus ketok seneng, bar ketok sumpek diundang Bilal sholat tuh seneng. أرحنا يا بلال، أرح ngeke istirahat sira نا ing ingsun ya Bilal. Yo Bilal nang sholat cepet, aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap sholat itu istirahat. Mulane masyhur وقرة عيني في الصلاة. Ketenangan jiwaku itu saat sholat. Umate ta. Lagi muangan ora kentong. Waduh. Ngono kok njuk syafaat iku piye? Ya tapi wong nabi wis ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean, maksud apa? Bedane iku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat أرحنا يا بلال، أرحنا يا بلال. Kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik sing nang ngarepe manis, burine bodoh. Itu kan tegangnya luar biasa nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang mlebu metu terus, "Bilal ora teko-teko." Bareng Bilal teko, أرحنا يا بلال, terus seneng. Udah, kalau sholat itu in Nabi. Nyaman gitu, nyaman. Saking nyamannya nak maca 200 ayat kayo. Wani ke makmum Nabi, pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tau jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak beleh, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ora ana jam, tes-tesane ngono, wani ki. Mulane Nabi cara roh traweh model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik. Wis standar ya. Pokoknya roh traweh ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokromo, Kudus wis apik wis. Blitar piro? 8 menit. 7. Mak. Iku piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, iku ora mate Nabi Muhammad. Rumate Yusuf, sapa sing tukang nggawa Raja Bilqis iku? Asif bin Barkhia. Model kilat ya. Nah, kula ngoten ya ora tau iku piye karepe kiai iku piye. Tapi ya coba kritik saya wis ora. Saya dikomentari wong akeh, 7 menit. 7 menit 7 dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? 7 dibagi 20 piro? 2 gak nganti, Kang. Hah? 7 dibagi kan 20 rakaat dibagi 7. Hah? 2 koma ya? Berarti per dua per salam itu berapa menit? Kok ono le, Kang? 1 menit to, Mas? Menit 3 rakaat. Sak menit 3 rakaat ya. Lah, Fatihah mau pirang huruf? Dolin. Terlalu ya. Makmum Nabi lo seweru, wis 200 rakaat. 200 apa ayat. Nabi yo enjoy wasik, sing makmum yo asik, padha pahame, padha saleh, diame napa. Bar do seneng bar salat. Mergo kaya wis istirahat wa qurratu aini fi shalat. Oh, iku yo keren, napa? Yo nek sahabat iseng jajal. Jajal mektoni. Sinten? Salate Nabi. Ah, ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi, Mas. Barno sik tinggal ngopi, cek suwi iku. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misalnya kowe nyaman, misalnya Said Ali Zainal Abidin, we. Itu beliau satu hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, "Kenapa engkau sholat 2000 apa 1000?" Kata beliau itu gini, "Sakjane aku pengen sholat mau 2 rakaat." Ya 2 rakaat til. Bareng bar sholat 2 rakaat, "Ya Allah, matur nuwun Gusti jenengan rezekani sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan, jenengan nakdir kula nikmati kesolehan, gini ku sujud teng jenengan. Kula syukur Gusti," terus takbir meneh, takbir syukur, sholat neh 2 rakaat. Terus syukur meneh. "Matur nuwun Gusti, wong wis ribet-ribet urusan dunia, urusan batil, urusan gento, kok jenengan nakdir kula sholat, syukur sholat meneh wis 6." Kulo nate jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan nanti bang kowe. Aku tahu. Aku tahu sholat ra jarak itu jadi 100 rakaat. Pokoknya sementing wis tahu. Lala rapati 1000 makome ra sampai sampun. Tapi kan tahu. Maksudnya tahu gak terencana. Gak terencana sholat 2 rakaat. Kok isek kangen Pangeran tak tambahi, kangen meneh tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys, pokoknya seperti itu. Balenin aja ora iso, kudu harus isek, kudu bronto ke Pangeran. Yo terus kesel nang dina kowe bayar kon 1000, 20 wae. Tapi kowe tak latih cara nikmati sholat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati. Seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud. Itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia pernah sujud. Dan itu identitas kita. Pemenang nak sok ben pengumuman ora-ora mahsyar. Delok wong-wong bathuke ana cap sujud ta ora? Maksudnya ora irenge lho, maksudnya nur. Ora ana ulama sing darani masalah bathuk iku si apa? Asar sujud iku apa ireng ora ireng mboten. Kabeh ulama darani simahum fi wujuhim min atsari sujud iku padha be ayat yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi angger nur wajah iku ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng mboten. Iku masalah sajadah nak niku. Ya sajadah to. Misalnya sujude suwilah nak sajadah wapi empuk menawa ketoke ora ngecap gitu. Kowe sing cangkem elek ora aku. Aku kiai tetep cangkemmu apik. Kiai sing kowe. Mak aku cerita aku masalah sajadah. Kok mbok rono mester barang. Oh, watu barang. Wong hasud iku. Nggak, artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat, siapa yang benar, siapa yang salah, itu Allah ukurannya itu tok. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Bathuke ora ana nur berarti brek ning gerbong kiri. Kok bathuke ana nur, سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu. Kowe sujud kok kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu عند الله. Mulane kula nak sujud tuh tak nikmati tenan. Oh, kula nak sujud seneng tenan. Senajan kula arang-arang salat sunat, tapi sujud kula niku kualitas A. Mergo tak nikmati tenan, matur nuwun Gusti jenengan nakdir kula sujud. Ini identitas saya. Sama delok tenggene kitab Said Zabidi sing nyare Ihya. Oh, nak muji sujud sundul langit sampai هو كليتك، هو ماهيتك، هو قولك، هو مادتك. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu. Kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah, gak tumakninah, itu apa-apaanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Itu sebut ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. Tapi kowe kan ora. Oh. Waneh. Islam mu aneh, wis aneh-aneh aneh. Cara akal nubuah. Maksudnya balik iku cara akal. Wah, berhubung akal ora nubuah ya wis ngene iki wae urip wis ngene. Pokoke poso buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Pokoke kabeh ibadah iku waduh. Bar buka iki asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Ya Allah, salate kok guri, bareng imame salam wis wencing terus aduh, cek eling kolake ning omah. Lah ngono kok ape daftar wali. Cara aku tukang inventarisir ra tak tompo, yakin ra tak tompo. Ya tapi ya kowe umat Kanjeng Nabi ya muga-muga disafaati. Engko aku tak sing matur, pun maklumi Nabi. Niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklap, wonten dugem pira-pira niku teng masjid traweh. Eh ngono gak, dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan, pokoke lumayan. Bandingane dugem. Ampun bandingno putune jenengan Sayyid Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriko lho dugem. Ya wis, nak bandingane ngono ya luweh apik. Alhamdulillah. Dadi golek musuh sing ringan. Sing ra kelase ora usah ditiru no. Tapi setidaknya ngeten nggih, kula kan sering sinau kitab Al-Um karangan Imam Syafi'i. Memang itu kitab fikih, hanya kitab fikih, tapi dikarang oleh imam yang masih orisinil. Dulu fikih zaman era Um itu tidak kayak fikih era sekarang. Fikih itu ya nikmati isek mbek Pangeran dulu. Sehingga kata Imam Syafi'i, bagaimana Anda tidak nikmati sujud? Nabi itu kalau mesti sujud sampai mengatakan سجد لك وجهي وسمعي وبصري ومخي وعصبي وعظمي وشعري وما استقلت به قدمي. Ya Allah, telah sujud kepada Engkau wajah saya, darah saya, sumsum saya. Itu sampai disebut سجد لك وجهي وسمعي kupingku وبصري mripatku ومخي sumsumku وعصبي عصبي ya bangsa sumsum wa pokoke bangsa ngono وشعري rambut ingsun ودمي darah. Karena yang ingin kita sujud itu semuanya. Sampai disebut semua oleh Nabi. Saking asiknya, inginnya semua identitas yang pada beliau itu semuanya sujud لله رب العالمين. Karena itu nanti yang jadi identitas. Saya ulang-ulang lagi, itu yang jadi identitas. Lah wong sing dadi identitas kowe saenake dhewe. Sujud traweh kok mau taltul iku cara ditok iku ya ora ben ketara bentuke. Dadi misalnya jenenge Ruhin, terus ngetoke ning kertas ora sik sithik iku mau kena ere tok. Tapi nak sujud tenang, oleh masang ya tetep. Iku ketara tertulis Ruhin. Ki bayangno lho, tok tok ning kelurahan iki lho. Stempel ya stempel. Ana tulisan Ruhin. Terus mbok tok kaya wong sujud pas traweh. Crit, maling kena ere tok. Engko kena ene tok. Jadi pas ke matur Pangeran, "Kula nate sujud, Gusti, ndi tulisane?" Kan gak nempel. Tapi nak sujudnya iku tenang, ditekan. Mulane syaratnya sujud kan. Ditekan kan? Lho nggih, tenggene kitab-kitab fikih syarat sujud anggota 7 مع تحمل يسير tekan, paling tekan, tenang, tumaknina, maca subhanallah ping 3 terus donga supaya ra mlebu neraka suwe-suwe, tapi ya pokoke donga terus ditarik, tertulis Ruhin kan jelas. Tapi nak seret kena ere tok, atau seret kena ene tok. Iku terus mbok matur malaikat Malik, ini nate sujud. Endi buktine? R tok ora mesti kuwe. Iki inisial iki jenenge ora. Ya tapi nak traweh wong salat sunat wae yo ben ngono, ben tetep ngono ae. Kula lah misale do suwi yo keberatan kula lan. Tapi nak teng mriki nggih lumayan lah. Sing Blitar no sing masalah. Teng mriki umume teng mriki ya lumayan. Kula yang nate makmum teng Wonokromo nggih sae, teng mriki nggih sae. Nak teng Blitar ape kula jajal. Kalau pacar Mas menika ya ape melo. Jajal. Tenan ta orang TV-ne provokasi. Kan iso wae fitnah ya. Tapi kita era fitnah ya. Kalau tahe tangklet tanggane, tenan nih. Nggih Gus tenan, kula nate derek bar saiki. Kok ape husnudzon malah mbok warai ya. Kowe anggere bengi kan sujud. Paling gak salat isya lah, nak tahajud kita ora. Isya lah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Saya ulang lagi, itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump, ora tahu sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu أعظم منا, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini, kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud. Atau orang yang iman kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahli Badrin itu sudah ahlu Badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran bahwa kamu-kamu pasti diridhoni Allah.